D. Huruf D. Jadi. Sekarang udah enak ekonomi. Ya, saiki contohnya ini. Mulane bisa? Dadi. Jenenge ya dadi. Saiki sing iki. Ya, saiki bedake. Sing dhuwur mulane piye? Daddy. Oh, enek sing iso dadi dadi ngono. Kenapa kamu guru ini? Karena yang Jawa ini mesti enek bedanya do karo do. Do kuwi nganggo d tok. Ilate ning ndi? Ilate nemplek untu. Dadi. Nah, ini berarti ini dadi sini. Nah, sing iso? Sing iso setiap huruf D enek hane. Kuwi ilate nemplek apa cetak nggur. Jadi ini dadi. Lah berarti bener sing ndi? Innalillahi. Sing bener sing bunyinya di mana tadi? Dadi sing dadi. Kudunya tempel lila. Kudu tempel lila. Sing isa kayak dulu. Berarti bener sing ndi? Contoh lagi, stop. Adikku.